Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Fahal antum muhtadun? Ya ayyuhalladzina amanu, ya eling-eling wong sing iman. Innamal khamru angin mestinya utai arak. Ini sesuatu yang memabukkan. Ayil muskiru tegese barang sing mabukno. Sesuatu sing memabukkan. Allazi kang yukhamiru kang iso ganggu utawa iso mabukno polazi al-aqla ing akal. Wal maisiru lan totoan. Ayil kumaru tegese totoan. Wal ansabu lan percaya ning berhala utawa napa. Wala ayil asnamu tegese berhala. Wal azlamu lan undian nasib. Ayat kitabul istiqsam tegese wadah sing ngundi nasib. Jadi kurian ada jahiliyah niku di seputar Ka'bah niku nak tiyang badhe lunga nentokno sida boten niku wonten anak panah di dalem didakok teng ada terus kita ditulis amaroni Rabbi sing setunggal ditulis napa nahani napa Rabbi sing tunggal netral terus mendet nak tepaan sing amaroni Rabbi berarti sida lunga nak bisnis sida bisnis nak pas nahani Rabbi berarti napa boten sida iku rizun iku barang sing jejeberan atau barang sing ora bener. Hobi tegese barang sing jorok, sing elek, mustaqdarun terus iki. Rizon iku barang sing elek. Hobi tegese sing elek. Mustaqdarun terus iki. Min amali setan saking prilakune setan. Allah dikang jayiluhu kang maes-maesi Allah dirupane setan jayiluhu kang maes-maesi sapa setan kuwi. Fat tanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing ikhlas mongko. Tawa fat tanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing rijet. Airit ta tegese rijet iki sesuatu sing jemberno sing jorok al mu'abbara kang den takbirno kang den tembungno apa bihirit an habil asyak sanggen ikhlas pira-pira perkara. Rupane nggih mulai khomer maisir ansab asam. Antapale ento ngakoni sira kabeh antapale ento ngakoni sira kabeh ing ikhlas. La alakum menawa sira kabeh utus likuna iku kerja kabeh. La alakum utawa supaya ana sira kabeh utus likuna iku kerja kabeh. Inama yuri tuang sing ngarepno sapa setan. Ayu ki ayen to migano sapa setan ben aku ing antarané sira kabeh. Dengan Anda minum arak atau minum sesuatu yang mabukno, cek koplo, cek pupau atau jenis-jenis memabukkan. Setan ngarepno ayu kaya yang tonu mibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh al-adawata ing kebencian atau permusuhan. Wal baghdha lan tegese kebencian. Kebencian fil khamri sebab ing dalem minum arak wal maisir lan totoan. Setan itu menghendaki dengan kamu minum arak atau minum air napa sing dadekno mabuk, dadekno kebencian. Ida ate itu. Nalikane nekani sira kabeh buma ing khamru lan maisir. 5 krana perkara yaksul kang hasil apa mafima ing dalem khamri wal maisir. 5 krana perkara yaksul kang hasil apa mafima ing dalem khamri lan maisir minasari saking kaelekan. Wal kita dilan sira fitnah. Minasari sang biro-biro keelean wal kita dilan biro-biro fitnah. Wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah. Wa yasuddalan iso mencegah iso menghalangi apa iki lari. Kum ing sira kabeh bil istiwali kelawan ketungkul bima kelawan ikilah khomer lan maisir. An dzikrillah saking eling apa. Wa 'anis shalat lan saking ngalang-alangi an zikrillah wa anis sholat lan saking sholat. Kalau balen iki. An zikrillah saking eling ning Allah wa anis sholat lan saking sholat. Iki khossoha fi zikri ta'ziman dah. Khosso ngususno utawa
menspesialkan khususno ing salat dikri kelan kasebut. Jadi zikrullah itu memasukkan salat, tapi Allah masih menyebut wa anis salat, ang zikrillah wa anis salat. Khassa khususno sapa Allah ing salat di zikri lan disebut. Ta'ziman krana mulyano utawa ngukuhno utawa napa penghormatan lah maring salat. Fahal antum muntahu. Mbok yo mendho sira kabeh. Bila cara balagon hal di makna nahi. Fahal antum muntahu mbok yo mendho sira kabeh. An ityani hima sangking nekani napa jenenge khamrilan maisir. An ityani hima utawa sangking cara ini bersentuhan bersinggungan sangking khamrilan maisir. Intahu tegese mendho sira kabeh. Wa atiulan ta'atu sira kabeh Allah yang Allah wa atiulan ta'atu sira kabeh Rasul wa baru lan ugi sira kabeh al-ma'asiyah ing sira ma'asiyah. Fa intawale itu mongko lamun minggu sira kabeh ani taati sing taat. Ketika kamu berpaling dari taat, dari keharusan taat fa'alam. Mongko ngerti sira kabeh annama ala rasulina. Sak temene iku ing atase rasul kita. Kenarian di nabi rasul kan ini ulama mau al-balal mubin itu mau nyampe no al-mubin kan jelas ayat ikhlas begitu nyampe no al-bayinu ingkang jelas begitu nyampe no amanatnya Allah wa jaza hukum alina utawi pada akhirnya kitab sirokate iku alina yang atas iku alina yang atas pun itu gimana nih bareng-bareng ini wahyu Allah tentang yang terkait makanan yang memabukkan. Kalau mulai dari keterangan fikih bahwasanya minuman khamr itu haram. Kalau mulai dari keterangan fikih khamr itu haram. Khamr itu rin-rin itu persan anggur yang memabukkan. Asirul inam, ya sesuatu yang dibuat saking apa persan apa anggur. Pada kadar tertentu bisa memabukkan. Kemudian hukum khamr yang dari minuman apa persan anggur niku terus menjadi umum, menjadi kullu ma yukhamirul akla, setiap yang memabukkan baik itu dari napa persan anggur napa liyane atau pil koplo atau sabu-sabu itu semuanya haram. Jadi semua muskil sing alladhi yukhamirul akla. Ini kalau cerita fikih ini. Jadi fikih itu sing dipakai kan Quran, hadis, ijma' no? Iya. Tapi kemudian jadi masalah begini, misalnya kan yang ada dalilnya, gitu. Mujma'ala itu kan khamr itu min akhiril inab. Ini itu pertani anggur yang sampai memabukkan. Tapi kemudian cara kaidah usul fikih kan al-hukmu yadiru ma'ilati wujudan wa adaman. Berarti kalau faktor asirul inam ya, persane anggur itu faktor yang memabukkan. Berarti apa wae sing mabukno nggih napa? Haram. Jadi kados putau, sapi-sapi dan sebagainya, cepel koplo dan sebagainya. Cuma terus kemudian menyisakan pertanyaan mubah. Lah saiki nek ana wong mangan overdosis utawa ngombe barang halal tapi over. Ya terus jelas-jelas dadekno mabuk. Soale kok kakean mangan tape. Nggih. Utawi orang yang sudah jelas-jelas darah tinggi mangane daging wedhus berlebihan sehingga biyeng-biyeng setengah mabuk atau mangane garam kakean nganti setengah apa? Mabuk. Dan itu kelemahan kias. Sebab itu banyak mazhab dalam Islam yang tidak menggunakan kias karena kias itu ketika dibuka itu nanti akhirnya liar. Lah pas liar ini nggak terkendali. Sebab itu banyak istilahnya orang yang mungkirul kias, orang-orang kelompok-kelompok yang anti kias. Karena kias itu ketika dibuka, itu cara pemahamannya terus liar. Jadi itu wonten subjektivitas sesuai mazhab masing-masing. Ya, sebab itu jadi nak sama nak maknanya khomer, asal usulnya khomer kita setengah surat itu ini aroni akhiru nomor khomer. Jadi sesuatu yang saking akhiru saking persan andu. Itu secara fikhiyah. Ya, jadi secara fikhiyah itu khomer itu begitu. Kemudian ada kaidah setiap apa saja yang memabukkan dia diarani khomer, dia berarti haram.
Terus Maisir. Maisir itu totoan. Harian ya totoan ngangge kuda, balapan kuda dan sebagainya. Itu saat ini ngangge gaple, ngangge macam-macam totoan, terus ngangge tebak-tebakan, kabeh SDSP sampai macam-macam sampai saat ini togel dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan apa? Maisir. Terus Ansor. Ansor itu kalau saat ini tempat sakral, ya, tempat yang dikeramatkan, yang disucikan. Terus kalau bolak-balik matur, manusia itu makhluk religius, makhluk paling religius ya manusia. Jadi tiang Arab itu meskipun jahiliyah, bedino bedino nopo nak ada kok tempat-tempat yang ape digunggu di nasib itu nak raneng pinggir Ka'bah gak marah. Jadi dia ini jahiliyah, tapi ketika nonton nasib itu udah jauh-jauh dari tempat-tempat yang disakral. Ini kasus nopo Ka'bah. Terus wong Arab itu nak riyen teng jahiliyah nih buatan tiang Arab sedang ya tiang Yahudi, tiang Kristen disami dalam hal ini. Ketika itu tipak gua Maria nopo teng tembok ratapan, misalnya itu nak tembok ratapan nak surat. Wong Yahudi nak duwe Arab, nasibnya ditulis ing surat terus didapat teng tembok nopo ratapan. Kamu ndonga meneng kene ya ana pangeran, bisa nuwangis nak ngarepe napa Ka'bah. Lah terus tenggene wadah-wadah niku ditulisi. Jadi misalnya ditulisi teng kertas amarani Rabbi Tuhan menyuruhku. Terus nahani Rabbi Tuhan melarangku. Terus ini kita netral. Terus dikocok, ndek nek ape lunga to nentokno hal yang penting ngambil salah satu. Engko tepak anak nahani Rabbi berarti gak iso. Nek amarani Rabbi berarti sih itu jenenge aslam. Darani kuda istiqsal. Wadah sing mundi napa? Ini kalau tak cerita, semua itu kata Allah itu min amali setan, itu semua itu perilaku setan. Jadi Khomer jelas mari mabuk, terus pengundian nasib dengan tulisan-tulisan ngoten itu mari kurapat, mari kita kurapat sirik dan sebagainya. Terus pas tanibu hula Allah kenapa? Begitu. Wow kelompok matur itu keterangan secara fikih. Jadi secara fikih itu memang begitu. Kemudian ada sisi-sisi lain yang kenapa perilaku itu dikatakan rizqum min amali syaitan. Ya, satu jemberan sing min amali syaitan. Fatanibu la'allakum nahu. Begitu terus diterangkan pangeran innama yuridu syaitan ayyuqi'a bainakumul adawata wal bughda bil khamri nahu. Setan itu menghendaki bahwa manusia dengan sering nyabu, sering mabuk-mabukan itu dengan sendirinya akan sering bertentangan. Jadi belum balik dengan hukum kias. Wong nyabu, ya, karena setengah mabuk itu tersinggung titik gesetosan, melakukan kekerasan. Itu mabuk yang secara fisik, kayak minum putau, minum sabu-sabu dan sebagainya. Tapi kadang benar hukum kias itu tadi. Wong mabuk kekuasaan. Mabuk rebutan proposal itu tersinggung itu karang. Itu ketok bener dia, bahwa Khomer tidak harus dimaknani mabuk utang. Di mabuk utang ya karang, mabuk kekuasaan ya karang. Untuk foto-foto jadi pak Andres mabuk, yuki ubenakumul adawatan apa? Kue mabuk cewek itu karang, foto kancane. Mabuk proposal kekuasaan di kiai, dia mari itu karang, mbak foto perebut proposal. Kowe ambisi mimpin, ambisi nyai nganti mabuk ya mari tukaran antar nopo. Iya. Iku lho cerita. Sebab itu ning gone Ihya sampean delok ngene, ning kitab tafsir. Itu Sayyidina Ali nak ngelem awake dhewe niku. Inna hauna uluman jumatan lawajatu khamalat. Ning dadaku lho ilmu akeh, tapi tak golek sing pantes nampa ora ono. Mergo kebeken ilmu dari Sayyidina Ali. Lah itu ketika Imam Ghazali ulama-ulama ditafsirkan bahwa Nabi itu pernah jawab innalil Qur'ani dhahran wa batnan. Quran itu punya sisi dhahir, juga punya sisi apa? Batin. Sisi dhahir misalnya khamr itu tadi, putau, sabu. Karena mabuk habis nyabu, tersinggung dikit gitu tukaran terus berita-berita besar sergap itu nah. Anggere ana kekerasan apa boleh gak dong? Tapi kemudian makna batinnya ya apa saja yang bikin kita mabuk? Mabuk kekuasaan, mabuk kepemimpinan, mabuk dunia rebutan warisan, proposal. Iku ya mari yubi bainakumul adawatan apa? Ya sama itu jika melahirkan kebencian. Itu jenis batnan. Sebab itu semua ulama tafsir sepakat ilmu Quran umpama walau anna ma fil bahri
Walau annama fil ardi min sajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin mana bidan apa kalimatullah. Jadi ilmunya Quran itu andikan semua tanaman jadi pena laut jadi napa mangsine cara kiai kuno niku ora ngarep selesai lah mana bidan apa kalimatullah. Karena itu tadi seperti yang dikatakan Sayyidina Ali ngriwayat saking Nabi teng Ihya teng kitab-kitab terangno innal Quran dhurrun apa ada sisi dohir, ya ada sisi nopo. Meskipun aliran batin ya terlalu memaksakan Quran pakai makna batin itu juga sesat nanti. Tapi terlalu makna dohir juga sesat. Ya itu tadi harus balance, harus seimbang untuk makna dohir nopo. Proses. Misalkan ampun ngaji hikam itu kan sering, hikam itu mengutip satu ayat itu yang tidak makna dohir. Misalnya ngeten. Dalam diri manusia itu kan ada junudul malaikat, yaitu yang memerintahkan kebaikan, juga ada junudul iblis yang memerintahkan keburukan. Mana tentara-tentara itu yang menang, yaitu yang menguasai. Kemudian hikam itu yang mengutip dalil innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillah wa kadzalika. Itu dulu kan secara fisik. Ketika Bilqis menerima surat dari Sulaiman lewat burung hudhud, dia minta saran pengawal-pengawalnya. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Coba putuskan, saya ini harus tunduk sama suratnya Sulaiman atau saya harus bikin perhitungan. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Jadi Bilqis itu seorang ratu sing tenggene raja Saba, dan ini dari Yaman. Ya, lakon kana li sabain fi maskanihim napa? Ayat. Ketika Nabi Sulaiman kirim surat lewat hudhud itu kan intinya saya adalah raja tertinggi. Sebab itu raja-raja kecil harus tunduk pada saya atas nama Tuhan. Ini suratnya kan ini ulqiya ilayya kitabun karim wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Pun ketika diwaca dari Bilqis, saya tidak akan memutuskan ini kecuali kalian ikut menyaksikan. Maksudnya ikut memberi masukan. Ya jare pasukane sing kuat-kuat, wong pasukane Bilqis sing kuat-kuat. Wong cara cerita-cerita jin-jin Aladin barang iki iso ngangkat gunung. Mergo nek cara kiai Jawa ora ngoten. Jin sing mantep sing kok Baghdad. Nek ana wong kejinan kuwi ditekane jin kok Baghdad. Mergo jin lokal nak trimo jin ketangga jin kene kan kalah. Oh, ini gak mau mitos. Jin kalah di pengiran itu sing karuan aneh-aneh. Berarti penyakit jin. Kalau di kanca tukang ngobati penyakit jin, aku nak nyuwuk sira mari-mari. Bareng wonten sing kejinan kula paran nek iso mari tanglet. Gus kok mati sampean. Aku kesuwen nek ana jin kebadan. Aku langsung nunjuk tulung pengiran nek malah cepet. Mana aneh. Oh, makanya ilmu ngoten niku butuhe gaya tok. Asline uripku sederhana, agama iku gampang. Ayo 2000 tahun nangis ya ndak ngenteni ketemu Ka'bah. Butuh takwa pangeran saiki akan nek. Ngenteni bar kaji bareng. Ngono kok digawe angel senengane. Apa nangis eling pangeran ngenteni ziarah Wali Songo. Mulai saiki ya eling kan gak apa-apa. Lah kok ya eling meneh pas ziarah maksudnya. Walhasil intinya niku ketika Bilqis niki cerita Zoran Wabatnan. Ketika Bilqis itu minta saran dari pasukannya kan qalu nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin wa sadidin wal amru ilaiki fangduri madza tak. Kita ini pasukan yang sangat kuat. Jadi milih saja berhadapan. Arah pasukannya milih saja berhadapan. Nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin wa sadidin wal amru ilaiki, keputusan terserah jenengan sebagai ratu. Tapi dari Bilqisnya pakai filosofi ini niku innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillah. Suatu kerajaan ketika masuk satu perkampungan itu pasti merusak. Dan wa ja'alu 'izzata ahliha adillah. Kaum yang dulu terhormat menjadi sangat terhina. Misalnya kasus Indonesia yang dijajah Belanda, dijajah PKI. Misalnya kiai itu tokoh paling terhormat. Ketika kalah kan yang paling dinistakan. Ciri utama penjajah adalah yang paling diburu adalah tokohnya. Tokohnya harus dilemahkan dulu. Ini waja'alu a'izzata ahliha adillah. Orang terhormatnya dibikin adil.
Itu makna fisik, makna zahir. Memang rata-rata ahli tarikh mengatakan bahwa ayat itu fi qissati Bilqis ma'a Sulaiman. Nah kemudian makna batnannya, makna batinnya, ya seperti hati. Hati rak ngoten. Kowe nak lagi umat iblis. Ya ilang, nak umat iblis. Buaya yang ora iso beda rondo, ora iso fisik urip lara kabeh. Wong ning dunya pusat kok ngono dilarang, ini dilarang. Ini banget sing enak wis wae kelon delok wong wedok. Pokoke sing ngoten-ngoten iku maksiat sing metu. Dan itu dia saat umat setane, manusia saat umat ora iso bayar, enake salat ku ning enake religi batin sing sifate religi ku ning nglaji umat edan. Jadi bayangno enak ngene ning klub ning nggon-nggon Mak. Tapi sama. Ketika kamu sudah berhasil lazat ma Allah, kamu berhasil munajat ma Allah, berusaha wis berhasil pada halawatal iman. Saleh pas sujud nang pangeran, pas tahajud, kowe iso nikmati munajat nang pangeran, kowe ya janggal. Enak enik kelas ngopo. Wis gak kepikiran barang-barang maksiat kok nganti kepikiran kepengin maksiat. Barang enake mboten saged. Pas umat Islam ini betul. Enggak sekian detik kita akan pernah begitu betul. Baik yang biasa maksiat lah, entah sekian detik mesti pernah nikmati saat-saat bener-bener ladzatut taat. Soalnya kalau Rian ini ngomong dengan Mas Romanto, wong Islam itu berhasil di kerajaan sholat. Mergo kerajaan itu sebetulnya yang paling menyelamatkan umat Islam dari maksiat. Itu yang dimaksud inna sholata tanha 'anil fahsya'i napa. Jadi kowe nek wis sholat puncake ladzat ma Allah, kowe iku janggal nikmati liya-liya iku janggal. Gue mau nikmati nak sholat ini mati ya Allah. Pada akhirnya saya hanya kembali kepada Engkau. Gue sujud, kalau mulai lahir sing wujudno jenengan tak niku urip ya jenengan sok ben mati ya balik teng jenengan inna sholati wa nusuki wa mahyaya itu kan ketika saat itu hadir itu pikiran aja terlalu blas. Apalagi sampai nikmati napa mak? Iku nunjukno ati iku mau sitok-tok. Ketika nikmati kebaikan yo bener-bener janggal mbek maksiat. Tapi ketika umat mesume, umat ediane, janggal mek toa. Misalnya wong biasa nakal, enak itu dikit kok rukun topol. Tapi nak pas toat dia ngotot manusia. Dunia pisan udah macam lau. Nah itu makna batinnya itu tadi innal mulu kaidah dakhalu qaryatan dakhalu qalban. Di satu kerajaan ketika masuk satu hati mesti menggusur yang lain. Jadi cara makna bebasnya mesti menggusur yang. Begitu juga Nabi nak isdawa yang ngezoran wabatnan. Misalnya Nabi ngendikan la tadkhulu malaikatun betan fihi kalbun ausu ratun. Jadi malaikat itu tidak masuk rumah yang di situ ada anjing atau gambar. Itu rata-rata ulama makna zahirnya ya rumah anjing. Makna batinnya itu tadi hati seneng kono kemrungsung. Jadi kalbun itu rumah. Jadi seradi dulu Arab terus itu serang Arab lebon rahmat. Pemulai dari Arab duit gede. Untuk saya ketahui wajib Arab duit 10 juta malah kemrungsung kalbun kabeh enggak macam kalbun itu simbol sangka tomak. Mengenai agar Quran nyebut anak tomak itu sama saluhu kama sadil kalbi itahmil aliyat atau tatribun apa? Ya aku itu pas dewean rambut sentak melet-melet kok sentak mlayu ya mbek napa? Nah itulah tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun. Malaikat enggak akan masuk rumah ati sing ning kono ana kalbun, ana mental to. Ya toma itu enggak harus dengan uang. Harus entar. Jadi kalau pulang mulang jenengan terus toma, kepengen dihormati, kepengen sampean mau nyiain aku tok orang itu dia itu ya kalbun ini. Dia biasa lawan. Makanya orang itu harus dilatih menghadirkan Allah bahwa saya mengajar ini karena amruah, Allah menyuruh saya mengajar. Dan fa'asyuhu ya alam. Jadi sampean harus niru para nabi dulu. Nabi dulu tiap dakwah kampanyane la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa alam. Tiap mulang tiap dakwah ngono, aku arep-arep diopahi in ajriya illa alam. Tak arep-arep opas mongko apa. Ya saya kira wani kok dinyal. Tapi kita disyariati gitu tadi, disyariati kok sithik nih. Ini wow nih. Banyak kiai yang ketemu umatnya pas mulang tok. Mergo angger terlalu terbuka, ujung-ujungnya terkompensasinya itu dunia.
Sebab itu ya banyak ulama yang membatasi diri pas mulan tok pas sholat. Karena kalau dituruti terus itu kok rawan gak in ajriya ila ala Allah. Nah, itu kan rawan, karena rawan tidak mesti begitu. Tapi agak-agak itu rawan tuh. Ya itu jenenge apa? Innalil Qur'an dohron apa? Sebab itu saya dinali saking GRM. Inna hauna uluman jumatan law wajadtu hamalatan. Ilmu ku kakek, tapi sapa sing layak nampa. Jadi dene dhewe ku gak yakin ana sing iso nampani. Muga kula bayangno lah ngoten. Ngalim sak kula wae wis wong bingung gitu. Nek saya dinali kan buyute napa? Bingung gitu loh. Apa meneh? Ya itu tadi ilmu itu udah ada habisnya. Dan dia masuk akal ketika seorang Imam Ghazali hikam nerangno makna batini, makna batinnya itu dia masuk akal. Paham? Kalau ini pembaca tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu bikin mukaddimah itu Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzulumati wan nur. Alhamdulillahilladzi fatiris samawati wal ardi. Alhamdulillah. Terus beliau bilang begini dalam mukaddimah. Semua sifat Allah yang terkait dengan nuzulul Quran itu selalu dibuka dengan alhamdulillah. Artinya satu nuansa syukur, satu citra syukur, satu dorongan apa? Syukur. Iya, alhamdulillah itu kaum syakirin, sesuatu yang dekat dengan wong sing syukur. Sebab itu Quran ora ngarah ning gone atine wong sing amben rupek tadoyuk fitin taharus fit. Mulane kena dadi kiye cek santri, agar atimu ora padeng ora ngarah kelebon Quran, men sumpek ra di dhuwit, tukaran sumpek geger mbek tonto, mbek mertua ora ngarah kelebon Quran. Mergo wong nak sumpek kok angel muni alhamdulillah. Padahal Quran dibuka mbek alhamdulillah terus. Quran itu ora ana dibuka mbek astagfirullah. Mergo astagfirullah wis timbul wong sumpek. Apa meneh dibuka mbek inalilah. Malah nek ada di kiai kudu setengah uraan itu piye dekat muni alhamdulillah. Nyatane kula uraan malah gampang paham Quran. Itu bukti bahwa Quran itu ada makna batnan, makna batin, yaitu Ibnu Katsir membuat natijah kenapa semua sifatnya Allah yang terkait nuzulul Quran selalu dibuka pakai alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal kitab, alhamdulillah kada. Pokoknya yang terkait nuzulul Quran itu dimulai dengan bahasa-bahasa yang arahnya itu syukur. Tabarakalladzi nazzalal furqan, alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Tidak ada dimulai dengan astagfirullah atau bahasa-bahasa yang menunjukkan tadoyuk fit. Karena agama harus dimulai dengan merasa syukur dengan Allah. Ini ku ridho be Allah sing dikersakno pengiran. Paham? Itu jenis makna batnan. Dan sebab itu komer ya kayak itu. Mabuk. Nah mabuk itu apa? Secara fisik mabuk itu ya minum arak sabu-sabu. Minum arak sabu-sabu setengah ngeflek kok dibeda wong to tersinggung to. Makna batin ini mabuk, kuasaan, mabuk dan itu kesinggung ngamuk. Wes kok dia ini dipelih ora lagi. Iku yo ngamuk tenan ya. Ya ada orang baldo kan tenan ya. Ya papare mabuk, mau kira mabuk entuk, ya biasa wae to. Ujung-ujungnya kita tersinggung mergo mabuk entuk. Cara ora mabuk entuk kan ya biasa. Dari pas dijanji ini mau cair. Nah, cairnya kena, orangnya kena. Loh, ketika orang tenang kan ngawali ramabuk kan ya biasa. Katanya awal mabuk ya. Ya ben aku mau adawatan apa? Itu kan ikut makna batin. Lah ora talebokno ati. Ya kan sama kan mabuk bisa fisik, bisa non. Cara bahasa ati iso lambi sama nah ini iku jenenge ilmu iku ning ilmu tafsir ngoten keterangan kita ya bener bener ndak wis kok repot. Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati junahun. Laisa ora ana iku 'alal ladzina amanu ngatas wong sing iman wa 'amilus sholihat. Sampeyan nak niku nggih supados takdir niku tengene ulum tafsir ini kula akan cerita kula mun taniatin nyenengno bocah-bocah sing kersane seneng ulumul Quran. Kados lafaz ya ayyuhal muzammil.
secara fisik saat Nabi ketemu malaikat Jibril teng Gua Hira, secara fisik Nabi ini kan redeg. Mergo Nabi itu pengalaman pertama ketemu alam gaib itu redeg. Bareng redeg mulai muni ning Khadijah zamiluni ya. Aku kemuli mergo redeg. Sejarani ya ilal muzamil ya ilal mudaththir. Tapi sampean delok teng tafsir Baidawi napa Ibnu Katsir juga bisa dimaknani wong kemulan nak nunjukno tunak-tunak malah. Jadi ya ilal muzamil mat iki tugas akeh, kemal-kemul nang tenanan Jawa. Sebab itu kiai yang kudu energi, kudu gak kemal-kemul. Sampeyan delok teng tafsir Baidawi ya ilal muzamil. Jadi makna zahirnya itu tadi memang pasalnya Nabi kemulan. Makna batinnya muzammil mutakabir. He wong sing males-malesan iki suwaye kumpa antir warabaka napa? Takabir. Suwaye dakwah kumpa antir warabaka kemul ra barbar. Lho kan ngomong, aku sing tuku kitab sing kita. Enggak tajal murah. Ora bati-batinan lho. Lho ana akal ketika di mana nih batin itu ada masalah kan? Ya tidak janggal memang iya gitu. Ya tapi gampang kan mana nih Quran itu gampang itu. Karek anu sing nampa layak ta ora terus dikira. Dibinane kan pokro lho ora omong ngono. Aku pun wae to iki kok nampa. Gak karo-karuan. Ta'ala alladzina amanu. Lesa ora-ora iku ana alladzina amanu ing atase wong sing iman wa amil lan nglakoni sapa alladzina sholihan ing grobro nama salat apa jinak punapa dosa. Siman dalam perkara tok imu kang wis mangan sapa ngake akal itu siman sapa ngake menalkom diwa mesi kobra taslim sing diharam. Kita matakon alikane akhire takwa sapa wong. Tahu ngono lah tapi akhire takwa ilmu haramati dikece takwa ing barang-barang sing haram. Wa amanu lan padha iman sapa alladzina wa amil sholihat. Sumat takwa mongko takwa sapa ngake wa amanu wa amil wa amanu esabatu ala iman tegese tetep ing atas ala takwa ing atas takwa iman lan iman. Sumat takwa mongko di takwa sapa wong akeh wa asalan bagus sapa wong akeh amal ing amal. Wa buti apa yusibu seneng sapa al sidina ing grogro sing nglakoni iki. Di makna anahu yusibu. Di makna anahu lan makna sak temne Allah yusibu. Iku ganjar sapa Allah ing muslim. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman layak duan nakum wa. Yektine bakal nguji kum sira kabeh layak biron nakum. Dadi bakal nguji kum sira kabeh sapa apa kisein kelan perkara. Yursiluhu lakum kang lepas sapa apa ing salah kemarin sira kabeh nasi sanging buruan tanah haram. Ninasaiti sanging buruan tanah haram. Ini pas musim-musim haji yang tidak boleh berburu saidul bari. Niku malah saidul bari sangat banyak dan melimpah dan mudah didapat. Wa qurima alaikum sayyidul bari madumtum napa kurma. Tapi aneh pangeran pas haji pas derenge tahallul malah kata sayyidul napa bari. Semana-mana doro dan sebagainya itu kan mudah tersentuh, mudah diburu. Iku pangeran malah muji jenenge layak buruan nakum wa bisa minas sayyidi tanalu napa aidiku. Diuji mbek buruan-buruan sing mudah didapat. Ai siworu dise kewan-kewan sing cilik ini sange suwe tanalu aidiku. Kang merkole ing soet apa iki kumpro-pro tangan ira kabeh wari hukum lan panah-panah sira kabeh. Ail kibarumin. Dise gedhe iki saking soet. Wakana dari kabeh Hudaybiyah lan ana apa dari kang kono-kono peristiwa iku Hudaybiyah di kerawan ing dalem tanah Hudaybiyah. Wa muhalite sahabat ashabul muslimun iku lagi ikram kabeh. Pakanat mengko ana apa alwahsu apa napa jenenge buruan hewan-hewan liar wa tairulan manuk. Iku taksa niku napa nungkepi kula makna Jawa kula niku kuwatir Jawa jenengan ra paham taksa niku nungkepi cara Ki Jawa Rembang napa mana banyak yang melimpah sampai meluas niku jenenge taksa kados fawasahama dosa idyasat sidratama biasa ketika arah diliputi oleh cahaya nur cara bahasa Indonesia diliputi di napa cara bahasa ditungkepi nek cara bahasa napa jenenge enggak nggih ngopo. Tapi kepune. Ora karepe. Apa yo nggih. Kepune tak apa, Pak. Preman konflik itu.
Oh, nanti kegiatan. Konflik repot to piye nganggur. Kiai nyerah sibuk. Ora di kegiatan konflik ya. Oh. Jadi gimana, Pak? Iya, dan pernah mesti ditu wong iya. Wa tairu temanu tasahum napa? Meliputi, pokoknya banyak melimpah ciri kali ing dalam gon-gon manggone wong akeh. Riya alam Allah. Iki jenenge ujian supaya mirsani sapa apa ilmu durin kelan ilmu sing ketok man ing wong. Ya khofu kang wedi sapa wong ku ing Allah dhewe iki ing dalam wektu kok. Alam de dawuh dhewe iki halus dadi hal wa iban saat wae. Lam ya roh kang ora mirsani sapa wong ku ing apa. Meskipun wong gak iso nyekseni Allah langsung nak wedi tenan ya tetep wedi. Pasam iku mongko ngejoi sapa asih gak ing bumi. Wong di rumah akan ngutadung nerangno makna zahir mbek makna napa? Niki makna zahir memang fakta orang haji itu kan haram saidul bari maduntum hurum. Tapi pangeran duwe sunah anggere ngaramno iku malah dicoba, diuji. Jadi akhirnya malah banyak saidul bari yang mudah tertentu. Begitu juga kasus cerita Bani Israil. Corot yang Yahudi itu hari suci kan dino Sabtu, atau tak mantu kan Sabtu hari Sabat hari ini juga. Ya, pangeran larang berburu dino nopo Sabtu. Tapi pangeran di ujian ini istatihim khitanuhum yaumat sabtihim surrohan. Wayo malah itu nama rata. Jadi orang Yahudi diparano buru dino Sabtu. Tapi nak dino Sabtu malah iwak melimpah teng pantai-pantai. Jadi istatihim khitanuhum yauma nafsat dihim. Jadi iwak-iwak itu ikan-ikan melimpah justru saat dino Sabtu. Lah ana ora dino Sabtu. Surah awayo malayas itu nala tak dihim. Nak pas ora Sabtu, ora pati tek. Ane pengiran lak muji mesti gek barang-barang sing pak. Ini kasus saniki. Kiai paling sering fatwa wong aja kedu. Ojo geman kecoba duit. Tapi pangeran yo pinter. Sawangane apa ana duit medhus. Pangeran hampir nyoba barang-barang sing diuji. Paham ya? Kiai paling sering fatwa wong iku ora oleh parek-parek seneng duit. Tapi diuji sawangane duit ke medhus gampang. Nah, pas ora diuji pas kita sufi-sufine duit ra medhus. Wong iku jenenge Nggih, kula nu dikonco ke atas sing latihan nyeleng nggih. Zaman kula santri cek tirakat. Ora dicoba wedok. Saiki kiai suge sering ana rondo konsultasi mbek aku. Tapi menungso kepikiran. Tetap diuji. Iya nak poligami gak apa-apa. Lah ora poligami ya haram tenan. Ya kita ini punya masalah-masalah begitu. Jadi kue nak jadi kiai melarat, sebenarnya yang melarat tukaran untuk bojo dhewe perkara pawon, perkara blon. Nek mapan tukarane perkara dicurigai. Ngono ku coba parek dhewe. Wis kula jala ya ana rondo konsultasi. Perawan konsultasi. Nah, perawane ibadah seneng kiai dari ibadah. Lah kiai ini kena rondo itu. Mulane jadi kiai itu loro, perkarane rondo seneng kiai dari ibadah. Dari ini kitab-kitab delok wajah wong alim ibadah. Dan saiki nek wayane wong alim delok itu. Lha iki makna batin. Dadi anggere kecoba mesti diparingi parah. Niku mau wong wayahe haji ora oleh sayyidul bari, malah sayyidul bari ku gampang tanalu aidiku marima. Begitu juga wong dina Sabtu dilarang berburu. Malah istatihim khitanuhum yauma nafsat. Cara santri pas pelatihan tirakat ngoten. Lepas puncak tirakat malah bodoh. Terus nanti nggih kata sanian kita tirakat. Kita kan pernah lama bangga dengan zuhud, bangga dengan warok. Kita pernah lama bangga untuk duit atau pemerintah. Nah, saya diwayahe dicoba. Lho enggak ini bataria wajar enggak apa-apa. Wong ana tak diri. Bukan dia atau enggak biasa mawon. Dia ini kula mau gampangan. Iku wis sunah pangeran lagi barang dilarang diparek. No itu biasa.
Ya biasa sebutan apa biasa mah. Kok biar tamen ora. Wah, agar dilarang diparek. Nah, itu makna batine. Ini ku tanah luhu aidikum marima hukum. Istatihim khitanuhum yauma nafasa. Ini lapat ora dina setu wayo malas itu nang gelata. Ini biar ini jenenge coba. Tujuannya Allah ben eso sapa sing takwa tenan. Iki jenenge liya alam Allah maya khofuhu bi. Paman mengkoti sapane wong iktada. Iku ngliwati batas sapa man badha dalika sause mengkono-mengkono den uji badha dalika nahi tegese sause mengkono-mengkono den cegahan saking mak utawa saking sodul bari. Pastoda mengkomburu sapa wong ing sodul bari falahu adzabun alim. Mongko tetep kedhe wong adzabun siksa alimun kang loro. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman tak tulu jomateni sira kabeh aseka ing buruan. Wa antum khalifati sira kabeh hurumun sedang ikram mukrimin nabi ikram kabeh bi hajjina umrah. Tapi badhe ngaji niki ampun gemban melok-melok muni maknani batin malah tersesat dadi aliran kone. Maksudnya anut sempat ana panduan, karo panduan ke istiadat malah gak karuan malah. Kok keleni kabeh malah karu-karuan nang Quran terus makna batine piye kok GR gaya ngono. Oh. Masalah ini bener batinnya hati, ono kiai mau tafsir kagantika di surat, tekem ra cukup mau itu. Mereka kadang wong over, ketika merasa tahu terus sebab itu kita harus masih belajar. Pulau Piamban kita sesinau kitab-kitab tafsir sing muktamad. Ya itu tadi ternyata memang selalu ada makna itu innal Qur'ani dzahirun apa? Cuma kan untuk menentukan makna batna ini butuh satu ijtihad ya, yang dari ulama yang memang membidangi hal itu. Iku cara bahasa wong kampus, cara bahasa santrine sing wis tok mukasafa. Memang dia dapat ilham, dapat kasab dari Allah bahwa ayat itu maknanya begitu. Sebab sama itu tidak bisa, sampai maknanya seenaknya. Imam Ghazali ngeritik banyak aliran batiniah yang karena makna batin itu tersesat. Itu contoh paling gampang ini kasus itu, kasus masalah wiridan. Masalah wiridan itu kan yang paling afdal kan afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Jadi tahlil yang paling populer ning NU kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Redaksi ini kan standar fa'lam annahu la ilaha illallah. Setiap tahlil la ilaha illallah. Tapi kemudian terus ada satu sektor, satu aliran, satu firqah yang mengatakan wong kok ijek keucap la ilaha illallah makam rendah. Mergo ijek keucap iso muni la ilaha illallah. Jadi urung iskak, urung mabuk. Mergo wong lak wis puncake eling Allah, ora ngarah ucap la ilaha illallah. Muni Allah ora iso. Iku sing disebut ning Inggris fa'us ribat makna dhamiris san. Sing iso kelakon mau dhamir san tok. Iki ku mok hune tok. Mergo nak cara nahwu kan salam mongko ngerti sira ana sak temene kelakuan. Hune jenenge dhamir napa? San. Lah isine hu ngene ku la ilaha illallah. Tapi akhirnya sektor itu pas mursite, pas pendirine dulu. Pas muni domir saan menyenengi Allah tenan. Dadi wiridan gak ilaha illallah tapi tenang. Pas itu faktor pendirine, faktore pancen jaga tenan buka apa? Ora tak iki. Itu jenis Pak Usribat makna domiris saat mereka ini sudah menyatu. Usribat itu jenis wis menyatu. Cintane mbek Allah wis menyatu ning ati jenis usribat. Mergo wong Arab nak ndare sesuatu sing menyatu jenis usribat. Kaya kaum Nabi Musa wis seneng anak pedet istilah Quran wa usribu fi qulubihimul ijl. Istilah napa wa usribu fi qulubihimul ijl. Di wong nek wis hadir ning Allah pas puncake muni la ilaha illallah ora iso, muni Allah ora iso. Isane mau muni. Bab itu sampe nak rohkan sebagian sirka nak wiridan mau iku genteni makna dhamir sa'an fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kemudian itu jadi firqah sampai sekarang banyak. Nah, tapi mau keduman hune tok ora kudure lah itu yang perkara. Keduman hune tok ora hadire. Ya kaya wong saiki wiridan ae wae ora hadire Allah keduman gede-gede kita. Kalau namun repot to. Mbok larang iku wiridan,
Iku ora sing ora ono sikil wiridane lho. Mbok larang wiridan tapi ora mbok larang kok mau marisi gedak-gedek ketok. Nah itu kan repot. Padahal standar wiridan idza dzikra wa wasilat. Jadi wasilat kulubu hilang sekarang mau gedak. Ya sama kayak itu. Makna dhamir sani ku lahir saka muka safa sehingga muni la ilaha illallah itu isane muni hu. Tapi krana muka saiki umat hubune tok ora usah muka safa. Lah iku beda level anut-anut yo muni resikone. Nah saiki nek cara jenengan sepundi? Ya nek kita ngrasa awam itu umum-umum ae. La ilaha illallah kok itu umum-umum. Wae ora usah melok-melok makna dhamir sani. Paham. Jadi saya akhirnya ya ilmunya tak dono meneh melok sing umum-umum ae. Apa naik kelas terus ikut ceblok. Malah satu sing sederhana-sederhana tapi aman. Dibangge pondok gede ana santrine akhirnya bodoni proposal loro lan aman. Ono kasih. Ini cerita aku ya, nak salah kok nak. Tapi jelas itu pun kata macam ini, mau keduman harune tok, ora keduman adi. Ini repot to. Padahal riyen udah di mitos tenan. Wong kok iso wiridan, kok iso ngadiro dhamir sani bukti fausribat makna dhamir sani. Fausribat bilhanitil alhan nganti mabuk itu nganti koyok napa jenenge sinare gitar. Wan rata-rata ulama sufi ora pati ngaramno gitar. Semenjak dulu zaman Jalaluddin Ar-Rumi sampai Habib Lutfi ini biasa dolanan piano gitar. Mergo istilah dalam sufi nek wis hadir ning Allah iku dengan sendirinya joget. Iku jenenge tarawiyan Jalaluddin Ar-Rumi. Iku bisa pancen krana asik mbek pangeran, ndak iku wong niru karek joget itu. Pokoke wong jalan akhir dipek enak itu. Ya tunggale rumah santri nak wong dhisik minterno tenan, saiki kok keduman iso ngongkon mijut santri. Gak ada mijut, gak ada minterno tapi kadang ngongkon mijut. Ya wis dipek enake. Soram. Mulane sampean butuh wong luar biasa. Lah kula minter ora tau ngongkon mijut. Ya perkarane ame ngongkon Mustafa tuh kan semua. Tapi memang butuh ya. Artinya alternatif pilihan-pilihan ilmiah yang rasional, yang wonten riwayat. Kulo kan gak ada riwayat. Sampeyan agak di riwayat. Sampeyan golek riwayat kulo mulai sanad sing sampai sing lain-lain waktu kontak niku kulo gak ada sanad. Sampeyan aku krungu-krungu tok. Jenenge Pak Usribat makna domirit. Nah, nilai saiki ora krana usribat, ora krana tertanam kacapan ning ati usribat iki mau tok. Misalnya tarian Ar-Rumi ya mau nari tok. Riyen tarian Ar-Rumi itu berangkat sampai saut ilawo sampai dengan sendiri nenak. Nah, itu Habib nak mau lidir Rasul, kok nanti juga tenang. Tapi itu banyak faktor majidud, memang sudah benar-benar Rasulullah hadir. Jika tidak ada bentuk dibaan yang pakai domir ghaib. Mergo kaya Rasulullah hadir kabeh dibak dikarang oleh orang yang Rasulullah itu hadir. Sebab itu bentuknya sitok. Assalamualaikum ya Rasulullah atfata yajir. Tak semua. Assalamu alayka ayuhan. Karena Nabi itu hadir. Tidak ada assalamu ala Rasulillah, assalamu ala Muhammad. Kalau itu kan kesannya Nabi tidak hadir. Jadi mereka seakan-akan mukhotobah. Assalamu alayka, assalamu alayka. Kasus kita mau coba Fatihah. Pertama Allah masih jauh. Jika kita masih baca Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir. Lama-lama Allah ini hadir. Ketika hadir kita sudah menunjuk. Ini kok iya karena jadi pertama Allah setengah goib. Bareng wis mulai hadir, kowe nyebut iya karena itu memang urutan ibadah ngoten. Seakan-akan budillah karena kata ra'u fa ilam tara'u kun tara'u fa innahu. Jadi kita harus hadir. Nyembah ning Allah ya kaya Allah ning ngarep. Kowe saiki daerah Nabi Muhammad ning ngarep jeneng assalamu alaikum. Jika ulama-ulama dulu Habib nama Walid Rasul ya masih tenang nanti jodoh. Wong-wong hadiran itu lagi nyata. Tenggene daerah kula ana Kiai Sepuh ini Mbah Nafis terkenal Kiai Sepuh khusyuk. Lho niku nek wis wayahe dibak terjoget.
Tapi kan itu, uang tak bisa kan itu juga tidak. Itu kan dulu mulai Jalaluddin Ar-Rumi sampai memang faktornya begitu. Saat ini uang, misalnya saya ini milih apa milih anak kabeh ya radio DT bareng. Nah itu terus dilawan. Akhirnya ulama-ulama NU, ulama YY syariat, wes saya kira usah tarian Jalaluddin Ar-Rumi tetep eling pangeran lewat gitar, lewat piano haram kabeh. Cara kula wis setuju fatwa niku, wong kirane sing ditiru ya ora ilinge. Yo gede. Angel. Cara matan tamil, cara P3 Jogja harus ditutuki ngono ae kok repot. Jadi kasus ning kiai enak ngoten terus ditutuki. Tapi sebetulnya dari segi riwayat itu memang ada model eling pangeran di Jogja itu memang dari segi riwayat napa ada. Wong artine at-fata ya jirota aminu alam karuha waqat maddat khutuwa toroban wakana toroban perilaku yang sudah tidak sadar, tidak terkendali karena mahabbah toroban wakana. Ini yang terjadi tiba-tiba toroban, wahana ilatil kalma alim itu toroban, jadi sudah toroban. Mulanya burda itu ini kan pas mulut kalau terang, burda itu dikarang oleh orang yang merindukan Nabi. Sampai amin tadat beri jironi bili, orang sampai mazat tatam anjaram min muklatin. Aku nganti metu getah, terus nangis nganti metu getah, aku eling uang terus. Jadi aku eling kanjeng Nabi. Mulanya pas itu kan bahasanya buat terus. Amin tagak kuri jironi bizi salami mazat tadab anjara memuklatim bidami amhabatir rihum mintil koi kalimatin wa omadul barku fidul ma'imin terus teruhani kan mereka aku ku eling dosa sing aku akhirnya melanggar sunai wong sing urip-urip bengi jadi ku akhirnya dia cerita dolimi kanjeng Nabi sing bawa ajaran bener kok ajarannya ratau tak semenjak itu terus dibak burdah dimulai ngelam Nabi terus. Di pertama dia ngerasa salah, karena ngerasa salah rindu be Nabi, terus dia ngerasa melanggar sunai kanjeng Nabi, terus beliau terus mabuk, terus ngelam Nabi nanti saat entah burda. Nah itu redaksinya kan, ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana, terus waktu lana mamado ya wasi al karom itu terus ngelam Nabi terus sampai puncaknya terus tawasul be Nabi. Paham? Jadi kehadiran Nabi itu harus benar-benar. Wah, ulama-ulama sing jan muka sapa tenan. Dia kudu nate nek ketemu Nabi. Nah, orang nyai orang ketemu Nabi orang keren. Orang patin cara saiki orang kok iso. Tengah ilegal. Orang untuk peresmian. Lah sing Nabi nur mati ngakoni kok pede teman-teman. Malah adol umat bareng. Cepat wirangan kon. Oleh Jepang era terdaftar. Kan kedengar. Dan tapi memang di Burda itu kelihatan sekali ya bahwa pada posisi majdub ya terus dikenal istilah jazab. Niku maknane majdub jazab itu wong wis tertarik mbek pangeran. Jadi wow memang dulu zaman ulama-ulama dulu para habaib itu memang berhasil ya, menembus hijab-hijab sing kasat mata. Jika roh tenan kanjeng Nabi, roh tenan sing nur-nur sing dikersakno kanjeng Nabi. Sebab itu dua mire itu hot kitab sedanten. Paham ini asal usulnya Maulidul Rasul kok karangannya sampai. Sebab itu semenjak itu terus banyak karangan-karangan sing saya mimpi ketemu Nabi dengan nasihat begini-begini. Dia sakit sekian tahun terus dinasihati Nabi begini. Dan Nabi piyambak secara formal dalam hadis sahih yang ngendikan man ra'ani fil manam faqad ra'ani napa haqqan fa inna syaitan la yatamasalu bisu satu wong sing mimpi ketemu aku ya ketemu tenan mergo setan gak mungkin mendo-mendo awakku man ra'ani fil manam faqad ra'ani napa haqqan fa inna syaitan la yatamasalu napa bisu. Tapi kemudian itu tadi sing terlalu percaya mimpi Nabi sudah diklenik. Nah itu sama. Nak maca selawat ping 1000 apa turu baru mimpi ketemu Nabi. Ya itu sudah ngeri. Kalau gitu kan tidak karena mahabbah, tidak karena sal, tapi karena mau kamu ciptakan. Di cara bahasa politik yang menurut sebuah rekayasa. Senengnya rapati asli, tapi kepingin untuk tenanan. Ini gue terang Binane umat rapati tenanan untuk penakeh lah. Oh, ini gue pun rekayasa. Karena ini gue pun rekayasa. Makanya agak dia orang mimpi ketemu Nabi tenan. Orang tangi junub piro-piro.
Orang ngimpi ketemu Nabi, malah ngimpi ra karo-karo. Umumnya no radu nih, barang radu ini diadu-adu nggih repot. Nah itu burda dikarang sampean delok, redaksinya rahmat. Sampai cerita sebut ini dalam tu sunnataman ahya dolama ila anis takat kodamau durromin warobi wasadamin sahubin aksa'ahu wa tahtal kisarati kasfan mutrofal adami. Aku dolimi sunnah wong sing ahya dolama ila sing murid-murid bengi anis takat kodamahu sing sampai belamaane wae aboh. Jadi ini mulai Sohibul Burda nyifati. Jadi beliau itu mantan penyair, terus dia penyakit falis, itu mati separuh. Beliau tobat ngelem-ngelem nak. Bila ya oleh kudul, beliau tak gawe nyanyi, tak gawe jadi penyair. Padahal begini Nabi ahya dolama ila anis takat kodamau durromiu warok. Nabi itu sampai saking seringnya sholat, nanti sikile itu nambah atur. Begitu juga Nabi saking kepingin tirakat sampai pas lesu wetenge diganjel waktu. Saiki wis warak lagi bentuk luwe akeh. Itu kan wasat damin sahobin ahya abu wa tahtal kisarati kasfan mutrofal. Padahal Nabi ku wong sing dilapuri gunung Uhud siap dadi emas demi nopang perjuangane. Nabi wara wadat jibal sumamin dahabin an-nafsihi fa'araha ayyama. Padahal Nabi tahu ditawani gunung Uhud dadi emas gak bisa. Toh Nabi dalam keadaan sering lapar. Terus akhirnya bedah itu loh, betapa Nabi itu sangat mencintai Allah akhirat sehingga kelaparan kesusahan hidup kalau artinya. Mergo Nabi wis kuat sampai hayatul akhir. Akhirnya jenis wis makome wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu bener-bener khairul laka minal ula. Misalnya sampean ngaji wis mosok ikhlas wis kuat. Lah apa jek tersiksa ra disenengi wong to tersiksa wong ra salam tempel berarti kita jek kepengin donya. Nah itu senang akhirat sekali ikhlas itu puas. Mergo wal akhiratu khairul laka minal. Lah wis jos nak makome ngono. Aite gampang tersiksa mutung konflik. Oh ramutus. Tapi basaria lho, nak basaria basaria. Tapi tetap orang mutu. Orang basaria basaria. Mergo makome ngurung wal akhiratu khairul laka napa? Nak makome wis ngono itu biasa masalah dunia. Wong kula bayangno umpama sing ngaji temri gedhe kula sedanten. Sak sekolah darah kula ora ngarep susah. Kepikirane ora. Ora ngomong kula ten, pancen wong Islam kudu rodhe wa'du maradu. Kita mikir diri dari Allah ta ora? Mikir diri lan rohen itu laler ora ono. Ora ono, lho nggih. Dibandingno Allah manusa ngopo? Wong kita Islam berarti rodhe wa'du maradu. Lah soal kita apik wong pancen perintah Allah kan apik wah ini napa hibul. Ora ono apik kita krana kompensasi, apik dene diapiki. Ora ikhlas jenenge. Apik dikek wae yo ngapi. Niai rong dina yo duwe akeh, yo proposal. Nek niat niai sing ikhlas. Lan nek sampeyan ndak proposal kok ora enggak. Nah. Tapi ra pati bener ora kandhak. Ngarane mboten. Senengane dengan dalil Pak. Ani kok Gusti Bang kecekel wong. Lah wong dhewe manfaat. Wah sekali-kali kesusahan wong. Terare, tiba kecekel wong dia ya ora wong dia manfaat. Senengane ribet. Tapi ra apa, jelas kok. Ayo pancen ngoten ya mau judule Innal Qur'an doro napa? Bahan. Judul niku ilmu bujan ora salebokno ati. Tapi sing jelas ben roh asal usul ilmu kok terus munharif terus rubah. Ini wau sangka wong Islam hadir Allah sampai ra iso muni la ilaha illallah isane muni terus terakhir mau karek hahut tok ora eling pengen. Jalaluddin Arumi saking asike mbek Allah kan cara masuk akal lho. Orang karena dibar karena ada penari telanjang apa iso joget. Saking senenge menikmati irama musik malam. Kenapa orang enggak bisa nikmati Allah sampai joget? Padahal Allah luwih layak dinikmati. Mas Jalal ini bener cara teori sufi bener. Beliau nek seneng Allah hadir sampai joget tenan. Tapi kemudian terus joget Arumi jadi tarian, jadi paham tarian Arumi. Nah, tapi sing jamin ilinge pengenan mbek tariane.
Ya sing jamin gak. Sing jamin to. Tapi sudah ora oleh, tetep ora oleh. Berarti rahu terus gua anggap wah niru-niru yo. Iso wae ning pangeran tenan. Wis udon ora oleh. Wa man desabare wong kota lagu materi sapa man ku ing ikhlas Sayyidul Bari. Mingkum sangi sira kabeh mutamitan halin jarak. Fajaza umisuma kota lamanan. Fajazaun mongko ana piwales dene. Cara wong kaji dene diam, angger melanggar dene napa? Diam bayar kapitan ini kelantan ben. Warofi malan rofa'na perkara badhe sawise jazaun. Fa alai jazaun. Mongko wajib ngatasi wong jazaun dadi piwales. Wa te jaza iku misuma kota lamanan. Iku misuma iki padane perkara kota kang mateni sapa menanani saking raja kaya. Sibhihi tegese sing serupane nabi. Fil koting dalam kejadian ya fikiratin fi idhofati jaza lan kira idhofai lafaz jaza. Jadi sebagian kiraan iku fajaza mislima kotala. Jadi mboten nak kira kita kan fajaza mislima. Sebagian kira berarti fajaza mislima kotala minan na'am. Iki jenenge fikiratin fi idhofati jaza. Yahkum ingkang ngukumi di iklan jaza iki misri iklan sepadan sapa rajulane wong lanang loro dawa adin kang duweni adil nikum sing sunat apa. Tetep fale iki. Dawa adil kang duweni adil, wong loro sing duweni adil nikum sing sira kabeh. Lahuma fitnatun, lahuma tetep kedue dawa adil fatonatun di kecerdasan to, fatnatun di kecerdasan. Yumayizani kang iso bedakno sapa dawa adil. Dia sebab kecerdasan iki iso bedakno asbahal asya. Ing luwih mirip-miripe perkara bihi kelawan ikilah Sayyidul Bari. Jadi misalnya ngaten iki. Wong pas haji kok mateni burung dara, burung menapa merpati. Burung merpati iku nak cara kewan sing dipangan wong kados wedhus, kados sapi miripe apa? Lah iki terus terangno waktu khatamalan teman-teman ngukumi sapa Ibnu Abbas, Umar wa Ali radhiyallahu anhu amati ing dalam burung unta. Misale wong mateni burung unta. Burung unta kan mirip unta, berarti kafaroe sanksine dibadanaken kelan unta. Wa Ibnu Abbas wa Abu Bakar fi bakari wasi ing dalem sapi alasan waktu mari di bakaraten kelan sapi. Nah sapi alasan iki sapi. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Auf fi ing dalem dobi. Kewan dok bisaten kelan wedhus. Dok iki karo makna tergiling sampai kawo sembuh kok. Ora melon di kewan iku mel ora mana. Yang jelas iku semua hewan-hewan Sayyidul Bari ana kafaroe. Wah kamalan hukumi dia kan satu Ibnu Abbas Umar bin Mas'ud hamam ing dalem masalah burung merpati. Jadi nak mateni burung merpati dame bayar napa wedhus bisa atin. Li ana krana sak temene burung merpati wis duwe rupane apa hamam ha ing sat fil abdi ing dalem nak ngombe. Ngopi ngombe yang kembar. Hadiah krana dadi hadiah. Halun min jaza, yaitu nanti makanan itu jadi hadiah pada penduduk tanah haram. Itu disodakono ning fakirul haram, fuqara'ul haram. Balikul Ka'bah iki kan tumeka to Ka'bah. Jadi misale bariku disodakono ning gone wong seputar Ka'bah. Ai baliku sing nyampe ana sapa wong bikan Sayyidul Bari al-Haram ing tanah haram. Fa bahu mongko nyembelih sapa wong ing dalam haram. Wa tasodakulan sodako sapa wong bilan ikilah niku wau ya jajak wau lawan nggih jajak niku wau gamen alamat sakini ngatasi wong miskin-miskine tanah haram wala jujulan ora wenang upaya bakayan to nyembelih sapa wong haitu karena kirane ana sapa wong kira oleh nyembelih sak sembarangan kudu balikul napa Ka'bah wa nasbu tena sampai lafat balikul Ka'bah nak tanah haram dadi naat di makoblan maring barang sing sedurunge dawuh balikul Ka'bah niku naat saking hadiah wa ini fasana contoh di idofano pelafat balikul Ka'bah. Di anak idofah tahu krono saat temen idofah lapat balikul Ka'bah latu fitu. Ikulah dia penulah dia. Latu fitu ramai saya po idofah tarifan ing tarif. Pak ilamnya pun mengkolam menorano itu bisa isi kedua buruan apa miskun padanan. Nana ami sanging kewan-kewan sing niwau sing rojo koyo corong dom anan rojo koyo kados wedhus sapi. Kal usuri kaya diriman umprit wal jaro silan walan. Misale wong mateni belalang atau mateni manumprit. Iku terus kembarane apa? Mirip wedhus apa sapi kan gak mirip kabeh. Paling mung kawajib ngatasi wong kimatu de kimayusur ya dinilai di persentase ya diuangkan nominalkan kira-kira nilainya kira pantes itu. Al kafarat untuk amu masakin. Utawa iku wajib ngatasi wong kafarat dene bayar kafarat. Wiru jasa saliyane jaga. Iki saliyane sanksi sing mun liwat. Wa in wajada senajan metu iso wong bu ing ikhlas jaga.
Dia te kafaro itu soal masakin ini ngekei mangan biro-biro miskin. Ini ho di kutil balat saking umumnya kekuatannya negara. Kalau orang Arab ya formo atau gedung, nah orang Jawa ya berat. Di sini bin ho di kutil balat. Oleh ngekei panganan mak perkara yusawi kang iso padane apa mati matal jaza ing nilaine sanksi. Rupane dikuli miskin dan miskin. Tiap sak miskin sak miskin. Samud niku rata-rata nak yang darani ngene kitab-kitab ku tak gegebane wong Arab tak menten sing kalih. Yo ono darane 2,5 kilo, 2 kilo dari macam-macam di antara di. Ini pantes ya. Sok kok berapa kilo minyak wong. Oh pantes ya. Wa fi qira'atin nang dalam qira'at idofati kafarah lawan idofai lapat kafarah 5 kali. Berarti al kafarah tu to'ami masa. Jadi qira'at kita kan al kafaratun to'ami masakin. Sebagian qira'at idofana tadi al kafaratu to'ami masakin. Jadi idofana. Waya taidu fa'il bayan ikrana bayan. Au adu dalika atau kafaroi sepadan iku kabeh, sebanding terus sepadan. Au alaihi utahe ngatasi wong adu dalika utis padani kabeh mesti dalika sepadane iki lapatan. Siaman rupane poso. Ya sumbuh masani sapa wong ing iki lah jazaan kulimus bin yauman. Setiap sakmut berbanding poso sedina. Wain wajah dalam metu sapa wong ing semut wajah wong wajib dari kamu kono-kono mun alih ngatasi. Kok standar ya, teng fakir rak ngoten. Nak ra iso ngene, nak ra iso ngene. Misale kafara pertama bayar jam, rapat bayar jam ngekeki mangan wong miskin. Nek iso digenti poso iki. Liyadu kawagala. Liyadu kok supaya iso ngicipi sapa wong kawagala amri ing akibat priwatune wong. Etikola jazai amri tegese berate walete urusane wong. Aladi kang pahala wong ngakoni sapa ing ampet. Karo dene wis kaji Islam digatan nyadui manuk dorong nganti mati lho. Maksudnya ya itu kok wabalan apa? Ape. Dadi pangeran ku saking adile. Wis kaji sejarah peleng pangeran ape khusuk. Ana manuk dorong baduk ditendang mati. Mulane dikon dikai sanksi. Mergo ben ibadah ku fokus. Nah niki dadi pelajaran nggih jenengan nak ngaji cek ibadah kudu fokus. Haji niku mateni manuk dorong sampai manuk mrip mboten tenang. Wis niat ibadah kok dolanan. Utawa kurang penggawean nyadi imam. Salat nggih ngoten. Kabeh ulama darani salat ambek mangan iku batal. Obat telu nggih batal. Iku makna batine nggih ngoten. Wis niat salat ya salat ning pangeran. Niat salat digatan ubah. Jadi jelas hukum itu jelas niat salat wis pasuruh kasiran. Itu bener-bener ning Allah sing akeh. Ya pasti nggih ngoten. Ya sami sampean ngeten iki niat ngaji tafsir wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa tidak bisa. Jadi Allah itu punya aturan. Punya disiplinnya kaji mata ini manuk barang itu kayak satu niat sholat ya sholat mangan haram mubatin telu batal itu nunjukno nak agama cerdas kabeh ono kudu ono aturan Pak jadi kiai ono aturane kelas iku lho kok ora siap lho ini syaratnya ngono siap ra siap ya pancen lah kelas angel itu lho aja wong ngedono dana cair ya angel padha lah kecuali ora ikhlas kasil suke jumbul. Wes ikhlas ilang dia ora medhe. Malah lara pengindul ya men. Oh, kabeh ono syarate. Nah haram mboten. Asal sesuai fungsine mboten. Sale santrine sekolah lapor sekolah, nak itu lapor nama. Itu mereka pati bodoh ini terus sesuai fungsine ya halal. Tapi halal sing minimal. Ketika ulama semua harta publik itu harami minimal. Ini kalau cerita proposal yang kadung zaman Sayyidina Umar ini kisah nyata. Abu Bakar itu dino Senin dilantik jadi khalifah. Yes, ganteng ini kaji Nabi bergokapun. Iku selesai cek moro pasar bawa dagangan ini. Beliau itu Al-Bajari itu pedagang kaya. Tetap selesai kantor betul kaya tapi dagang kan. Ketemu Sayyidina Ali, ketemu Sayyidina Umar. Abu Bakar, penting mudi. Ini dia pasar dagangan. Biasa jadi khalifah yang nganter tengok-tengok engkau nak ono hitam konsol. Tak. Ini jabat bakar apa? Ini eleng-eleng pun jabat bakar itu. Lagi aku mimpin aku nak patani apa? Terus pertama sing di ide teori profesional itu tidak umat. Terus ono tanah koibar, ono tanah-tanah sing wakfun lil muslimin kon ngelola Abu Bakar. Cara saiki terus tok tanah upeti, tanah bengkok.
Tak cerita ini asal usulnya Islam kok ngalalo tanah bengkok. Jadi dia bahkan berjanji jadi khalifah ya biasa-biasa tetap ngantor, tetap mau pasar. Terus kalau Umar Abu Bakar kalau saat ini untuk bengkok, tapi syaratnya gini bupal yaku bil ma'ruf. Ngelola dunyane wong cek iku cayatin, cek milik negara, cek milik publik, umpama terpaksa mangan wis sak kadare. Sak kadare jadi ku standar wa mangkana gonian paling tak. Umpama kowe wis cukup nek iso ora usah melok mangan. Paling wa mangkana fakiran fayakul bil. Misale dia kire ana di proposal ada terima benar kelaparan yo oleh duit mangan sithik-sithik. Sebatas fayakul bil. Kamu nak terus offer tuku sepeda motor Pro, GL Pro. Iya, untuk rakyat udah tuku Mega Pro. Mulane mergawe dadi kiai ben orang nganggo duit publik nemen-nemen. Iku zaman Umar Abu Bakar jadi sunnah. Ini ku dipadakno ngelola harta cah yatim. Ini ku wa manggonian paling tafis, wa mangane paling tafis, wa mangana fakiran paling napa? Semenjak itu Abu Bakar pun buatan kerja teng pasar, gini ku ngelola harta. Tapi kalau kita malih, tapi gawane duit malih geger, yang nggak cocok ya Pak. Nah semenjak itu ya terus begitu terus sampai khalifah-khalifah sakmane termasuk Kesultanan Jogja itu begitu selalu ono tanah keraton. Itu dimulai zaman Abu Bakar. Artinya ngeten kiase ngeten, memang seorang tokoh oleh manfaatno uang publik tapi ya sebatas yang dibutuhkan. Lah dibutuhno wong kebutuhane akeh lha iku wong kon ngukur nafsune dianggap. Nah misale contoh iki Pak aku ra numpak mobil gak pantes. Sing kita ngariki awake. Pak aku gak mercy gak pantes mesti dibenjone dadi gede lho. Pertama aku kiai modal gak pantes mundak sepeda motor. Sesuk mundak selera. Tapi nek sepeda tua ora pantes anyar. Iku lagi permudun duwe iki. Nah, nanti kiai politik malah luwih cerdas meneh. Utang wong terus tuku saiki. Jadi pas proposal medun tak ada duwe. Tapi kok iki tahu kok proposal ya. Iku malah rekayasa, malah karu-karuan. Aduh sing jujur nang konangan wong akeh. Jadi masalah harta publik mulai ini tidak. Karena Islam itu selalu ada aturan. Sampai manuk dipateni yo aturane, pas salat yo aturane, termasuk saat mengelola harta publik. Lah kowe kok sufi disalahno Quran niku anake Quran. Di misale ngaten. Kula kumpul cah yatim, misale kumpul santri, kumpul madun apa mantu kumpul rukin. Kok suci nganti dhuwit dipisahno iki dhuwitku, nek iku dhuwit. Iku Quran yo ora ngolehno. Jadi wonten sahabat saleh ini kisah nyata, sahabat saleh. Kan ana ayat innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa. Saking kuwatire ngeten, misale cah yatim. Iki sawah hasil panenane cah yatim, gabahe digewekno. Nguk kurmane digewekno. Iki sing aku pribadi digewek. Tapi akhire kangelan jenenge sak omah, misale pernah Pak Le ta paman ngelola cah yatim apa-apa dibeda. Misale kaya Mas Romanto napa Mas Madu untuk duit, iki duit proposal gak kok kotak iki duit kok kerja kotak iki pisan video mungkin kuat to. Nak macam gampang mergo mesti ana duit iki kan gak tadi pisan. Mesti satu. Ora ana kembarane. Dipisahno ora ana kembarane. Lha iku tunggal ya dia kok dhuwur kabeh. Bisa ya. Lah itu saking hati-hatine sahabat iki ngoten, nyatane Quran nyalahno. Jadi iku sing sebut ini jenenge fa ikhwanuk wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fiddin. Umpama donya mbok campur ora masalah. Wong iku ya dulurem fiddin. Iku fa ikhwanukum fiddin iki lho, fid dunya wal akhirah wa yasaluna ka anil yatama. Kul islahul lahum. Kowe niat ngrumat yatim ku apik. Islahul lahum. Tapi konsekuensi dari ngrumat kowe mesti campur. Kados kula ngoten nggih dadi kiai. Konsekuensi ngrumat santri. Proposal saya misalnya kan atas nama santri. Lah kok dari pihak donatur percayane ambek kiai otomatis duit kan liwat kula. Liwat kula nak kula kan riskan campur mbek duit kula duwe den masalah. Lah terus nak terlalu adil gak kangelan to, Guys. Iki dhuwit kok proposal, iki dhuwit kok pribadi. Dadi bendina kiai ra entek yo wektune. Iki dhuwit proposal. Iki dhuwit. Lah yen kok ada tanging toleh ngoten, iki wae cah yatim, iki wae ku dibedakno terus.
Akhire kangelan. Mergo masak kudu awor, mangan kudu awor. Wong jenenge kancanan kan fa'ikhwanukum fiddin mesti resikone awor. Iso kancanan to nggih. Kowe nganggo rokok mah nganggo rokokku kadang gende-gendenan pambi cili-cilian duwe resiko kancanan mulai dhisik Quran dibakar. Fa'ikhwanukum wa in tukhalitu fa'ikhwanukum. Nah terus pangeran uji iman, cuma nak kowe iman tenan yo mesti pangeran. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Saiki atimu ati biasa kepen manfaat dana, bener-bener ati apik sing tok dana bener-bener kepengin nggo memperdayakan umat. Iki jenenge wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Tapi nak kowe pasif yo keliru. Kadang yo banyak kiai yang enggak mau menerima uang proposal, tapi faktornya enggak peduli umat. Umat ada di madrasah rakyat, gak di pondok rakyat, gak di sarana ibadah rakyat. Kata dia apa? Tidak mesti baik. Ya yang anti proposal juga tidak mesti baik karena faktornya juga akhirnya tidak peduli dengan sarana publik, sarana umat. Kalau gue misalnya mau rumah yatim, aku mau rumah yatim, mari kepakan dunia ini. Tapi akibat konsufian kan akhirnya orang tinggal. Kalau sakit mawon saya diuslah. Kalau dengan uslah mungkin nanti hak adami. Tapi akibatnya gak ngurmat dan ngurmat ya akibatnya orang kadang juga berutang, mengakali, ustaz juga manusia. Ya pokoknya kami ngaji tenang dibeli si poligami resiko loh. Resiko yang rumah nak umat juga kalau dibilang anak umatnya ayu, ya kalau di poligami kan sesuai konteks. Lah ada marah, rawan di komponan ya. Lah itu tapi niat kita kan kul islatul lahum campur ya Allah wa in tuqalituhum fa ikhwa mbok campur ora masalah wong ku ya dulur. Mergo ngoten resiko sufi to zuhud kesane tetep musuhan. Kowe nek ora cocok mbek wong nganggo barang ora agak gelem. Jadi nganggo barang wong ora gelem bukti sufi apa bukti lagi gedeng. Lagi gede kan? Lah itu Quran ora beda, mulane mau campur bukti gede, padha. Sampeyan sok sufi, mau kumpul bupati, kumpul camat, mau kumpul kiai sing proposal. Akhirnya kowe menanamkan kebencian, iku ngecap mereka wong elek, kowe ngrasa wong apik, ngono iki yo ujug. Tapi kowe seneng duit publik berkedung tangan yo setan ora duwe. Ini fakta Quran tuh. Wa in tuqalitum fa ikhwa. Saiki kowe sementing nguji awak Allah ya alamul mufsida minal. Pada akhir awal perso endi sing niate islah, yaiku dadane wong akeh, maslahat cara saiki fasilitasi publik, endi sing niate ifsad. Iku ora mergawe bisnis proposal. Ora bisa duit yo iku. Kan ketara kok pengiran piyambak sing ni. Tapi tinggal pengiran jadi auditor. Orang nanti ke akhirat wis siap nilai. Oh saiki ana KPK ana macam-macam. Tapi sing jelas Quran lengkap ngono iku wis dibuat. Tapi pancen butuh ngalir iki bakat iki. Nah itu jelas ya. Lah memang pancen ngoten. Wong Quran itu diterangno bal wa ayatun bayyinatun mau fi suduril lagi tak utul. Quran itu ketok ilmiah sing bayyinat, ketok bener-bener ilmu sing bayyinat itu fi suduril lagi tak utul. Ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Ora kok kula ngaku di ilmu ibu, cuma dibanding madun kan. Dibandingkan sing ringan ae kan gampang. Daripada tapi yang jelas kan itu dibakar di duit proposal, di duit pribadi masalahnya kan kita orang di duit pribadi berarti agar tuku sepeda motor belajar anak-anak ya berikut wah aku nerima ini duit, aku butuh duit kerja apa pokoknya ben iso mukolato campur orang WM tuh dan anak ekonomi itu anak-anak campur saiki. Lemane nate ngoten, wae salu kata anil yatama, kul islatul lahum. Yatama ini cara sakniki nggih, cah yatim utawa kiase ya semua harta sing enggak milik kamu iku wae wong liya utawa wae publik. Iki cara hukum kiase ngoten.
Terus satu kira-kira, ya duka dalam sekolah jadi amri aladi apa bawa amasal apa nyepuro sopo bawa amasal mingkot sesuai tiga batas ini. Sayang mata ini beburuan spirit haram. Waman di sampai wong ada bali ini sopo wong ilai maring kot lu sesuai tifayan taki bawa kumin. Mongko nyekso sopo Allah mini sanggeng man. Dikandani bali ini disiksa. Allah azizim dat sing agung sing menangan. Allah dikenal amri. Tegese sing menang ning atase kersane guntikom kan duweni siksa. Miman sing wong asal. Artinya yang memberikan sanksi ini wong sing duraka. Kalau jika lantin pada no jika iklan mateni soibul bari mutamsin hal jarak mimasa yang bersima dikira yang dan paling disebut apa yang dipada no apa al khoto upo mateni krono